Kinarya panglipur bronto manakula saya rinuji truji tepung sira wong ayu sukeh srogala saya nggak ngerti wae moro tuane muji no. Apa kewo lo Mas? Wong kowe ketek kok wae jek tresno sapa ngono lho aku ya nek meneng alam aku. Andak napa kon dhewe dhewe? Aja Len, buka aib wong. Aja tak omong dhewe ae. Tekader be. Dah mari lali iki lho. Teko darbe tekad minggrang minggri. Gini Rangin Green Duh Ngece Umpomota Gak malu-malu aku nih masalah menunggu Sementeng aja aku kena terus aku Gonde elono Atiku soyori Nuci Bye.
Kang Pademen Sutresno Budoyo, Pak Deswito, Pak Deyatno, Mbah Tamin, monggo kata-kata Pak Diminto ujung kekeh pun. Sopo iki teko iki? Sopo? Kok nggawa kalung kaya pendhita iki lho. Wo ala la la. Ingon-ingone ajis. Ora ki tak kira Ki Hajar Dewantara jebule. Sopo iki jenenge? Subudi. Oh sing nang sermin, Dik. Oh Budi lah kok. Nah, monggo Mbak Mele pun terasaken. Neno neno kurang sithik mau larase. Heeh to. Yeah.
Bacutane si kucing. Nggih. Kok bar Pak Kadus ya Pak Sarpo PP, Pak Hadi karo Pak Palijan iki ya duwe angen-angen ketok iki ya seneng gending Jawa. Oh, nggih. Pesene ana 10 karo apa ngono engko? Gathuke kare ngenteni. Akeh men Mas 10. Iya. Pesene lagu 10 ngono to? Biasane 10-8 ngene lho. Ha kira nek lagune 10 akeh men ngono. Enggak, 10-8 ngono lho maksude. Monggo pun rasakan. Oh,
kayune jati no eling disambung ana sakare kelane ati omah kenceng tak saponane mbok menawa ana turune apa tempeng tak lakonane mbok menawa dadi jodone. Sinom nyamat dawah momong kapyar sokatur wonten ngarsa antika sami. Pak Radin, monggo.
ngrasakaken sekolah kabang mustika paras. Lang sesa batin nolak berambang, aduh sayang, aduh sayang, kerasan kau. Betuk terus ditapak no karo tenung labale mbok ulang gaya meti unting. Ayang cak goblok. Aduh sayang, aduh sayang, oh pecah gerak tahu. Rahayu ingkang tirmu gandane kang kembang gadung kelaman kembang-kembang menur kang esmu arum binur lan nyotan katiku sumo. Dah dulurku soko penting terus balik mangambar ambar wuruku kusing tuh poku kangku melun kelun kelun lir membo batoro ojo turu. Aja turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat nyangking bakar kencanane isine donga tetolak sandang kelawan pangan yaiku bagian dipun
wong melek sabar narimo. Mangkono 10-8 candrane. Monggo kadang-kadang Mbah Tamin, Pak Deswito, Pak Deyatno monggo kepareng ingkang gemen dhateng kito jare Gatreso. Bersamane ingsun kumingan awati. Gambang rapi sonyuling
kecing merek, kecing merek, kecing merek ngolon, pengen nyandeng orang kelakon. Yuk. Apa cinta nih kayum landing dek kejaga pamong gedeng rojo sepan wahir kepengen nyanding sing miring pak Bapak Radin ing lalat dan leben Loso Harjo Pak Angga sak konco saking kucang lejeng lenggah pun mangke kula tenggo kula pribadi mundut dungan
ini kadang-kadang Gusti Kula Raos. Thank you.
bojo lali lho Nin. Iki koyo ning tang mangu lho. Iya. Sapa-pa sapa teriakan orang mati sapa ta sapa ta sapa wanita kang aso kucing mati kusum mati hati ikut biru kebaya lerak lirik ya katamu sapa wae mesam mesam agawe trenyong ati kupatonyo wanita sa sapa ta teriak kang ora genati sapa ta wanita kang iso kuti dadi kusuma nang ati iku dadi yeah.
Ajis ya mbak, duduknya papa kok melepaskan. Mas Ajis. Mas Ajis. Sing nembik. Beduk. Beduk. Wongnya teratap roh papa. Los. Cekal. Mel. Dalam. Asis ora tem, ora senemoke. Dalam pengalaman. Bapakmu ditemu siku. Lah, lar tak temoke Mas Panto ketok ya ora pati penak. Ketok ada sesuatu. Nah, kena siku ya terus cekal cegemek ngono to. Nek Mas Panto senemoke ada sesuatu. Oh ya, aja. Gagrak tayub, gilir kemanti dan kentenan karo kancane diatur beksa sing apik caca. Nah, kentenan karo kancane tarik tarik sis monggo melon caca. Jumadi urip neh orang langgar.
Jumat itu rep nah. Wong berdega diramekno kok sok bendik. Wah. Napa nang kawasan kota Pati Pak Desa Gunung Pak Belakeli yo turun mawon anggar kulok matan rugi nyoper beca ngomongi golek rezeki teko-teko udang-udang kerkut-kerkut ya lah iya coba tiba mes mulih kok rene neh lah iya kerkut-kerkut lah gitu dan digaya misalnya urat tartor Telo. Alas sore kok nonton. Aduh sayang pengisin dulu yen karo lagi mangkat lalu marang aku yuk marane ngati kulo hari besar tinggo turu ora bisa dah meter lagi yuk Terima kasih.
hati lilit pas moga moga dari sungai patah hati bukan manja broto aku marah ikut jujuk lilipan deh lilipan arah juga dik lilipan baru kan ada gelo-gelo ngecum ya payas sore becak pati dengan nonton Jombang recek-recek
rasane nongko kurang manis ditambahi kayak ngene wong nandang tresno rena wangi ketok ning netra woi kuning banget yo kopi rak terus-terusu pirang baki tak tabenane rak kena saiki kena besok-besok pirang sasi tak amanane Yeah.
jangkrung ajak dirungkat tekan tak musik
Tolong dibantu, tolong dibantu mas. Yo, selamat nyambruk. Kuro tape, kuro kuro tape.
zaman reformasi untuk rasa binalah anti rakyat sini merasa satran duwe wedi golek ati ekonomi kanggo negara makmur yakti nanging aja kabacot emosi saya pribadi becok-becok neseng lali becok sing eling lan waspada terus di kapak no ngetan godong desane ringin mangan rujak sambil lecah sejak ini aku kepengen arep ngajak orang duwe omong nyuak lele mati katutuk sojen ono nganggo pring silatan yang suwe jarang kepetuk jroning ati rasa kelingan ayo kene rasane nang kuburan manis campur iku wong nandang kene kene abang kono ya abang kono tak sayang, saya tak sayang, yang sirapmu. Mangan sotoran no ima emenyang, seragam batu barongan. Duwe bojo, krono pena, elung ijen, lan duwe tanggungan. Kene helah kono, ya helah, sayang sipe kan. Kononya dalam sayang sike wong tuane amok aku emoh kain sing alus kalwa elu lakon segena asri aku emoh duwe bojo bagus elek lakon kemati
jam siji turu jam siji lampu terus tak mateni opo kuwi karep lebu banyu yo dan utan amat itu kaya masiku ngaten anyar yo ya masuk deh aku masak aku tarik sih melo monggo Mas Retek warga saking Kepoh Tambojo. Monggo.
monggo. Keluarga saya kepok monggo kulandaraken. Thank you.
Injih sembang pun Mbak Melinia. Iki keluarga sokosok. Tarik sih. Telo. Telo. Kosong. Menyun meleh. Mo'o. Jangan asa. Yeah.
paripurna ugi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pindhan. Terlerai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Namun apa daya, terlerai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Berdua, wong tuaku
Konco-konco Mustika Laras. Dadi loro pikir dadi. Tarik sen. Oi, Melo. Dosen di ae. Kuyun nangisan iki. Dimil beten son kesekso rasa. Dimbiang nes. Cewekan kepulau.
Jin. Aduh mata teguh.